apik-apik noleh nembang Bukesi mumpung sing gentir iki Mas. Wegi ya. Mas Danang wir kok wegi. Enggak. Pripun, Mbak? Jos. Jos. Sae napa awon? Sae bojo kula, Pak. Alah, nang kene ngelem, coba nek omah gawane kopi kepahitan ngono maido. Ora Bu, ora maido aku. Aku mak gekne kopi, teh ngono kuwi utawa sirup ora seneng. Senenge napa? Apalah ngono lah. Ya. Monggo kalajengaken langgamipun katur dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh wonten ing lapangan Purwosari lan ugi ingkang kepareng mirsani lumantar streaming Kuntadi Channel. Mangga Bu.
Halo Bapak-bapak. Makasih Bu-ibu. Keweneng dhewe fans juga kemar. Yo. Ya wong kan zaman spontan lho Mbak Kesi luar biasa. Pokoke sampun nuke kabeh tresno Bu Kesi. Nggih, matur nuwun katresnanipun. Saya mau sampean dhewe kok sing ora pati tresno. Etoke lho. Sing ngomong sapa? Lumaing jagat kurping langit. Ya mung kowe sing dadi mutiaraning ati. Ora percaya. Dek kapan kae ning kono nek sirpiku malah sari kok mbok ngerangkul. Kae pas kilaf aku. Ayo, ora apa-apa. Kiai kakung sekali-kali nggih ben cuci mata sih. Aku kan hanya untuk diri. Kakakku tenan kowe. Kakakku. Aku kok dijotos kae. Mbok kapan-kapan ngono ya, Pak Cahya diketobone karo bintang tamune Mbak Silvi mentalek bahagia. Aku luwih seneng nek karo sampeyan, Bu. Apa sih, Nek? Dadi maning omah lu sampluk parut mudar. Kok ning omah sebenarnya lek kene ora ta, Mas? Oh iya. Dulu men Kiai Ponorogo mireng ning suwantene Mbak Kesi. Kangen zaman 15 tahun kepungkur ke Bu Kesi. Nek buka sih biyen nganti saiki tetep konyol. Sinden iso nggawe kaos kaki lho. Adem padalang adem. Iya. Deke antisi sapi kok. Antisipasi. Nggih. Ibu. Lanjut buku asmara Mas. Mbak Putri, Mbak. Benar, Mbak? Kaya-kaya Tulungagungan, kaya-kaya Ponorogan, kaya-kaya Budah Larang. Kok jebul Pak Temunen. Madangkara kok ya. Tenang mawon Mbak Lusi, sing geragam mboten namung jenengan. Aja ngene iki ora. Kadane bangun ra mawon mulo kabeh iki padha diredeke mboten mung. Engko anggere bar jam 2 lek geragam kabeh dhewe. Catetan.
Iya. Hmm.